kanggo nanggap wayang jarane iki sapa jenenge? Tak gobro iki tekan kene sing ngejak aku iso ora hafal jenengku. Oh, wong mangane eter ora lali kita yo kuntadi. Do yang terakhir do nunggu tekone gareng saka Semarang. Waduh. Maksa katut awakmu kuwi. Oke, takon iki aja sing anu Mas, aja sing ekek-ekek. Takon iki rada abot. Lah saiki iki wujude apa? Tasakuran. Tasakuran. Tegese tasakuran iki apa? Ngunjuke rasa panuwun marang Gusti Allah. Kuwi jawabane cah TK. Yen kanggone gareng Tasakuran kuwi tasakuran atau tasakuran. Ta kuwi tandane piyayi sing